ora ana sak galak-galing naga datan mangsa penite sak gansar dina mangsa gogore aduh di pun kakang ngombe marang jeneng para yayi Yayi Werkudara ana ngendi Yayi Yayi Werkudara waduh Yayi pun kakang ngombe marang jeneng para yayi Negara Ngamarta di waduh Yayi jagat jonges Tungkara Manik Bremaja Dewaku aduh di saka ngendi si Adi golek wahyuning katentreman pinangka gawe tentreming jagat Ngamarta lanjut si Adi mapan nang ndi nganggone golek wahyuning katentreman ana pertapan Girisanya waduh di ing kono wis pikantuk wahyuning kanugrahan mangkono wahyu jayaning rat wahyu tejaning rat wahyu cakraning rat wis manjing ana ngajanggane werku wah mencorong tejamudi yen kaya ngono ayo di bali ana ing negara Ngamarta gawe tata titi tentrem bangkit ana ing praja Ngamarta ya di jalaran pun Kakang Yayi wis duweni prastya ora pati-pati bali ana ing negara Ngamarta yen ora nganti si Adi adiku Di Werkudara mangkono boleh kakangku aduh di si Adi nyebut asmane kakang kok boleh monggo asmane pun kakang ki akeh Prabu Baladewa Wasi Jaladara Prasri Sang Aneng Pinta Kusuma Walikita si Adi Werkudara nyebut asmane kakang kok muni boleh kuwi wis dadi kelangenan yen gelem tak sebut kaya ngono ya ora apa-apa yen ora gelem ora patheken oh ngono di dadi wis dadi kelangenan di mengkono boleh kakangku aduh kakang senggono kula sinuwun kepara sira ndereke marang adiku Werkudara mekaten jalaran kula kang minangka tunggalipun Yayi Werkudara bayuning wanara manjing jagat kula nggih senggono bayuning kusuma manjing wonten jagatipun Yayi Werkudara mila para kadang Pandhawa mliginipun ragil Pandhawa pun Bambang Sedewa minggah wonten madyaning pertapan Kendali Sada nyuwun prisa lajeng kula enget Purwadasina sinuwun wah mengkono Yayi matur geng panungun ayo padha bareng-bareng kundura Ngamarta dereke monggo sinuwun boleh kakangku ayo tak esti apa dadi kersane boleh kakangku
Marwate ngangen-angen upayanen Trebawana tan kena tan kelaping wastra yung bocah kula titik kalanggani aja nganti kesuwen ayu kepung wakul baya mangat jebul Bima bangkit wis timbul ana ing negara Ngamarta wis antuk wahyuning kamulyan wahyuning katentreman wahyu cakraning rat tejaning rat jayaning rat manjing ana ing jagate Werkudara ayo kruyun kepung wakul kepareng saking menika sendika dawuh kersanipun nderek mirsani lenggah mirsani kula ingkang badhe nandhingi kridaning para Pandhawa. Yayi Puntadewa kadang Yayi Kresna Yayi Werkudara wis timbul ayo wis bangkit ana negara Ngamarta aja nganti kesuwen ayo ing kono padha samengadan ana Sukrana kersaning Bathara daya pisan ayung-ayam tata titrep aduh Yayi Werkudara timbul Werkudara timbul.
Panjaku yo donyaku ae. Ayo Pandhawa hamuh-hamuh. Wae wadya bala aja nganti kalayatan. Sebaya mati sebaya mukti ae. Anoman kethek tuwek ra mudar-mudar ae. Anoman, ngono maranayu. Ayo manut Pandhawa tak kruput triya iki tak gege mong. Ora kena wis kena wae kene ngruput para Pandhawa. Yen to Senggana isih jati melu ora kelakan bapuk keparat. Gelem bali. Aku ora gelem bali. Yen ora gelem dhewe tak bantek wis. Waduh aja Anoman. Aku tak bali ning aku njaluk umben-umben. Ora ana. Anane mung kaya ngene. Aduh Anoman aja nganti aku kok. Wah. Waduh. Aku kelingan Anoman ngobong ngantuk. Gunung Sanyawana bentet sak rambut dosa muka rambut jlumet ayu. Waduh aku Anoman aku ora lakon pantek wesi sembojo.
Sukmana ngadili wehong sekaring bawana langgeng manik Wisnu dewaning sun. Aduh. Para putra Sentana ngamarta bocah-bocah lancur Pandhawa. Ayo aja nganti gawe tentrem jalaran. Kowe bocah muda jung dadi pamudi wae dadi manusa bangsa munggahing negara lan agama. Lenggah mirsani kula ingkang badhe nandingi wa kula aturi merasani wis tenan tatatin. Bapakmu wis bangkit ana ing Praja Ngamarta ya, Ngger. Ayo sampun enggal ana muga-mugane lestari aja nganti ana sambikala. Wong Pandhawa amuk Surak Mrata Jaya Mrata untap-tap sasat yen ta padha. Kaca keju kentar tan ngamba pratiwi lir sumundul langit biru manahar saktine rawa Gatot Kaca kula sungkem ora usah ngatur sembah mungsuh besok mungsuh saiki mungsuh anggepen Senopati Ngastina Senopati Ngamarta Manuta Werkudara tak kethok gawe pengawan-awan. Kanugrahan kang mapan ana negara Ngamarta tak jaluk. Yen ora tak kabarangake maksud wis sembadane bongotan ketiban tangan kelakon dengkleh Gatot Kaca. Apa kemaran? Was sambato. Nyododo didodo sing olehno mergane pati.
Mara ngadeli wehong sekareng bono langgeng. Aduh. Nger putra-putra Ngamarta Lerma ya di wis padha ngumpulane negara Ngamarta yen sing nyerake ora Sudirmamu Yayi Werkudara enggal paripurna Werkudara. Wah, ayonana supaya sopinaran tata titi tremayem-ayem negara Ngamarta ya di manula jangkae. Babu, babu. Kantining carita water kali sesonderan ngapuranta yen wonten lepat kawula Werkudara tengeng Werkudara tengeng yo ben waton urip Werkudara tengeng waton urip Werkudara tengeng Werkudara jenggunak jengguluk kaya alun cangkeme. Piye? Kowe ngonekke bapakku tengeng nirak ora wong picak. Weh, jagat jiwa Bathara cancang yo tak jaluk nyotampan endi? Waduh. Ae. Mati aku njaluk urip Werkudara. Ora usah kesusuhan rampung. Wah, Werkudara aku njaluk urip Werkudara. Ayo Werkudara tak pateni. Aja, aku njaluk urip Werkudara. Yen pancen kowe njaluk urip Ratu kang mapan ana desa Kebon Manis Tiga Bali. Sing picak dituntun, sing lempoh dikendhong. Ayo aja nganti ganggu Ratu paring ana Basuki Raharja Bagya. Ya Werkudara kulung titih mangsane wong Kurawa nampa kawayuning kanugrahan ya kowe pancen mula bukane wis bangkit ana negara Ngamarta. Aku njaluk pamit Werkudara. Kacarita tatkala semanten Dyanarya Werkudara Sang Bimasena ya dandun wacana. Rikala semanten adeg mata kaji Setyangin babar wujud Ratu Skolor baling aros ka kidul baling kidul saka wetan baling etan saka kulon badhe ngulon wonten ladan Kebon Manis karek ayeme karek tentrem karek mulyane Allahumma.
paripurna lelakon Bima Bangkit muga wae tansah mimbahana ayem-ayem tata titi tentrem ana ing laidan kebon manis sak kiwa tengene ya Dole. Sepira nggone luput nggonmu nyemar lan nggonmu bagong aku njuk nyuwun pangapura agung muga wae sak pungkure tansah pinara ayem-ayem tata titi tentrem ing sambikala. Ayo sing apik padha dienggo digoleki sing ala padha dibuang. Ayo ayem tentrem ora ana sambikala apa-apa. Amin. Ya mengkono mo tak derekke.
Oh